Keklak alek keklak ora mudar-mudar Anoman biyen. Aku ora bakal mati watone dapur Dasamuka isih jedul saka kuburanmu. Ayo minggat, ayo bali. Aku tak rewangi dadi pendhita Talkanda. Ngarah patine para Pandhawa wiwit saka kembar. Yen kembar mati Pandhawa liyane mati. Janaka melu mati, Sembadra dadi randha maka Sembadra titis Widawati. Bakal tak pek bojo, aku gelem mulih nggawa Sembadra. Nyoh. Ah. Oi. Ah. Ah. Oh. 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 Weh. Wah. Wah. At. Oh. Mangandur lakuning angin gugur akraning araga ora gurnita kagiri-giri ora bumi pragembita padula mangambak ambak Antras warlan lesus kawula nuwun sewu sarawuhipun Kakang Mas Madukara wonten ing Sawojajar kula ingkang rayipun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk ndak tampa nanging sakmusin ndak tampa bakal ndak buangan doh tek mekaten ingkang dados pangandikanipun ora perlu kakehan gunem sing tanpa gunung wis cetha ngeglo tanpa warana wiwit kuncung nganti gelung para Pandhawa tansah ambet dharma utama ing budi ning ya kene palungguhan iki kowe wani kurang tata nyempyokake banyu letuh ana praupane para Pandhawa kowe ngorek-orek marang kautamane para Pandhawa ingkang dipun kersakaken Kakang Mas Arjuna kados pundi kapan dulur-dulurmu ngajari kowe dadi maling keris ing negara Mandaraka Kyai Udanmas Nduk Cala nyuwun pangapunten kula mireng bilih pusaka Mandaraka ical kemawon nembe den samangke lah kok kula kadakwa nyolong wujudipun pusaka babar pisan kula mboten ngertos kasumpah kula namung badhe nderek yen perlu kabengkau dada kula kapendheta jantung kula mboten wonten tandha-tandha bilih kula murang tata kados mekaten janji ora gelem ngaku ora gelem jujur aku tega jempalani karo kuwi yen perlu mecah sirahmu Kakang Mas wonten paribasat rasa paribasan babar pisan kula mboten ngertos bab utalikun mrek Kyai Udanmas lho
males kok mboten nyepelekan. Males kok mboten. Netan wurunga Arjuna sing kuwirangan. Nanging nadyan kaya ngapa lan kepiye negara iki kudu adil, hukum iki kudu jejeg. Nadyan to kulit daging yen duwe luput kudu dipatrapi pidana. Naku janji ora gelem ngaku. Sak tibani jemparing sing mawa daya angin mbuh tibamu. Tenan karo dulure. Ning ora sak wutuhe Arjuna ki kleru kuwi ya mung diperintah. Ning sing aku rumangsa gumun setahun jembleng sarendeng kok sing merintah tumindak murka kaya mengkono kok malah Eyang Takanda Sang Mahatma Bisma. Penemban Bisma kula pengin jagongan kalih Paduka. Kon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng amor Kanjeng Hyang Takanda ya Kaki Prabu Ndarawati kasinggihan Hyang nyuwun pangapunten kula nderek miterang king menapa kok Paduka merintah dumateng ingkang wayah Arjuna kejem kados mekaten dumateng rayinipun. Merga Sadewa lan Nakula duwe luput nyidra anane Kyai Udanmas. Menawi petang kula anggenipun ndak polare kalih kala wau mboten mawi dasar ingkang kiyat. Nyuwun pangapunten. Sak ngertos kula Eyang Bisma menika piyayi ingkang putus lan wegik sarta tulus ing dados budinipun. Nanging sak mangke kok semunipun kadhi tiba kosok balen. Paduka menika Brahmana, Paduka menika pendhita. Pendhita ki mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata ing resolah bawane. Ning kok rek palungguhan samangke prasasat Paduka menika kados jagal menungso, ramingkat getak mudhar. Getak ki ngibarate ula weling malah ketok loreke. Sajek jumblek aku lagi ngerti iki kok Penemban Bisma kejem tur kersa getak karo wong.
Mesti iki wong Indrajala. Yen mungsuh karo Ratu Ndarawati ora bakal gathuk. Ning sing gambui ya mung wong iki. Kok kowe sing teko? Nggih. Ngopo? Goleki lambang. Lah sampeyan kok gayane ora ngerti genah nyeluk kula. Aku ki ra ngundang kowe. Ngundang. Krungu kuping kula kaya dipethik. Gong Bagong rene iki lho wedokan. Dapurmu luwak ora. Ora kowe sing tak undang. Lah sapa? Iki sing tak undang. Padha becik ketitik ala ketara, Mas. Inggih Ki Bagong Wilujeng. Ya ampun, ra tau metu nang ndi to, Man. Aku kangen karo kowe, gumun aku. Dereke ngedekne jaranan barang kowe. Kowe lungguh sik, aku tak jagongan karo Anoman. Kowe sik ning Kendali Sada ya, Man? Ya. Inggilah dateng pundi ki mawon mboten kerasan nggih gandeng kula menika sampun tuwa nggih teken Kendali Sada kemawon. Ah syukur. Bojomu sik sayem probo kae. Iya. Nggih. Kelak nemu nang ndi ya? Triwindu. Gua Windu. Oh iya Gua Windu nalika Anoman Duta kae ya kowe dikongkon karo Rama Wijaya ning Alengkadiraja. Bang caritane wayang Ramayana ngono kae. Anoman si kethek putih. Iya. Sowan taman juruk. Taman tok. Jurukan taman tok. Sinta dijak mulai kotangan. Konangan. Lah iya konangan mergo ora kotangan. Kowe sesuk prei to kowe. Layak nekatmu kok kliwat ora. Kowe iki ngedek aku, kowe ngrayah pasaranku. Aku saben-saben tanganku nglawe kowe lambemu geneman, lambeku wis mengo, kowe genti omong ngono ki njur karepmu piye? Mongko Anoman teko kene sing ngejaki aku sing ngundang aku, ling ngecibris karo kowe lho, mun aku ora. Apa ora marem bendina guyon iki ora marem piye iki? Apa rumangsamu dadi Kresna iki gampang apa piye? Lek gampang kowe ngresna kene apa piye? Kira-kira gelem ora? Upamane kowe dadi Kresna gelem apa ora? Gini ya to. Ya wis kene Kresna kene. Mangsamu nyepeleke karo Ratu Ndarawati. Dadi Kresna. Wis ngono. Lah bagonge kosong no. Dadi bagong aku. Ngene pokoke omong sak geleme to iki butuhe ngene iki. Ning mboten sekeca lu jenengan malah tang. Wis ora apa-apa. Wis ora apa lu gua neman. Ayo tak ngomong. Randang tak plinteng lho kowe. Oh ngilah heng awit mamastu namasidan. Sembrono, Senggono. Iya, Senggono. Padha becik Senggana anggen ngadhep Anoman. Nuning nggih wilujeng kala niring sambi kala bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, ndak tampa gawe bombonging rata rasa. Iya rasa. Diprayogakne anggene lungguh Anoman. Nuning nggih pangraos mboten kirang sekeca anggenku sebo. Elane. Gong PA. Padha becik anggenmu Prapta Bagong. Mboten wonten alat piye-piye. Ya tak cokro sirahmu piye?
Apa nggawa? Nggawa? Dudana kaya apa Cakra? Pemangsa mau guyon kok piye? Aku ki wong tenanan malah jak guyon ki Cakra. Pecah sirahmu. Ngampil kedat mawon. Nek kaya dolanane anakku diglindingne ngene iki. Oh, tikus tenan ora. Anu man, wonten dawuh. Sik kuat mere, nggih tasih. Musuhmu njedul saka kuburane, nggih. Lah pundi ngakahe lho sawan mosok kowe pangling. Pangestu. Aduh yo. Tanganku la iso diobahne. Wala Cakra kowe genah. Masakno. Aduh yo. Aduh yo. Wong ngene nggih dolanan lho. Pundi-pundi Ratu Ndarawati nggih dolanan. Senengane. Aduh yo, aku etok-etok wek. Wek. Mudar-mudar Anoman biyen. Aku ora bakal mati watone dapure Dasamuka sing jedul saka kuburanmu. Ayo minggat, ayo bali. Aku tak rewangi dadi pendhita Talkanda. Ngarah patine para Pandhawa wiwit saka kembar. Yen kembar mati, Pandhawa liyane mati. Janaka melu mati, Sembadra dadi randha maka Sembadra titis Widawati. Bakal tak pek bojo, aku gelem mulih nggawa Sembadra. Nyoh. Habatan suksma ingkang hambet murang tata. Anenggih Sukmanira nguni Narendra ngalengka diraja Sang Dasamuka. Kang mangkono weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan.